Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wasyukurillah, la haula wala quwata illa billah amma ba. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya dadi ukuraning jiwa Jawi. Para sesepuh pinsepuh ingkang dadi pinektenan, para tamu sinedhan kakung miwah putri ingkang winantu pakurmatan. Wilujeng dalu kulaturaken wilujeng pepanggihan kalian kula sak rencang kadang-kadang campur sari Sekar Maya ingkang mijil saking Triagan Mojolaban Sukoharjo ingkang dipun sesepuhi kadang kula sepuh Rama Mas Tokek ahli madya kesehatan. Dene ingkang kan kalu punika sampun kepareng sumewi wonten ngarsa pinadaya nuhun dawuh Bapak Hadi Sumarmin miwah Ibu Surani ingkang lenggah wonten ing dukuh jarak Desa Tanjung Kecamatan Muter Sukoharjo ingkang kalenggan kalu punika sampun kepareng ngawontenaken tata cara malam midodareni. Anggenipun kepareng badhe ndhawuhaken putra-putrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Ika Susirahayu AMD.com ingkang badhe kadhawuhaken kelawan Bagus Dwi Pujianto sarjana hukum. Putra kakung Bapak Mariono Hadi Winarno miwah Ibu Darti ingkang mijil saking Bleki Mertan Bendosari Sukoharjo. Para tamu sinedhan ingkang kalenggan dalu punika kadang-kadang Tokek Sekar Mayang sampun kepareng sowan rinenggo tiga Swarawati. Swarawati kula tepangaken wiwit saking kiwa piyambak wonten Mbak Laras Ati mijil saking Matese Karanganyar. Jangkep pangkal kalipun mijil saking Selo Giri Wonogiri wonten Tika Purnama. Seniwati ingkang angka 3 mijil saking Matesih Karanganyar menika ugi pemenang Sinden Idol se-Jawa Tengah dan DIY Mbak Indri Sanum. Piyambak TNBI saking Kebak Kramat Karanganyar sampun kepareng sowan wonten ngarsa pinadaya sesarengan Tokek Sekar Mayang. Wilujeng dalu, wilujeng lelenggan saha wilujeng miyarsaken. Tokek Sekar Mayang tetep nguri-uri budaya Jawi. Kepareng Tokek Sekar Mayang ngaturaken atur salam pambuka lumantar lelagon pepeling katur panjenengan sedaya.